Astagfirullah. Sampai di Hah? Ya Muhammadu hamlul Quran idza mata tabki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Muhammadu, he Kanjeng Nabi Muhammad, hamilul Quran utawi wong sing apal Quran idza mata iku endam mati kapundhut, mosok mati kapundhut sapa hamul Quran tabeki mongko nangis alaihi ngeratapi menangisi alaihi ing atase hamil Quran samawati apa pira-pira langit ingsun wa ardi lan bumi ingsun wa malaikat lan malaikat ingsun. Di dunia ini ada orang yang penghafal Al-Quran meninggal, langit, bumi, dan malaikat itu menangis. Nangisi berarti tanda bahwa kiamat semakin dekat. Karena kemarin apa? Laula kaunul Quran mahfuzun fi sudurihim la halakat ad-dunya wa man 'alaiha. Andaikan di orang yang penghafal Al-Quran itu enggak ada, andaikan Al-Quran enggak dijaga di hati mereka, la halakatid dunya wa man 'alaiha. Pasti dunia dan seisinya bakal rusak. Berarti nek ngono, kalau ada penghafal Quran yang meninggal, yang wafat, langit, bumi dan malaikatku menangis. Karena apa? Wahyu berarti pertanda semakin tua usia dunia. Jadi gak suwe meneh. Nah, saiki mulai rontok ya. Ulama-ulama Quran pirang-pirang sing ngapundhut. Ya Muhammad mana ana nek pengen kiamate aja cepet-cepet ya ditambahi terus sing hafal Quran, sing hafal Quran. Tapi saiki sing hafal Quran wedok-wedok akeh ya larang gak sithik. Perbandingannya piro? Perbandingannya wakeh. Tapi bagaimanapun orang yang membersamai Al-Quran adalah orang yang dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang belajar Al-Quran, orang yang menghafal Al-Quran itu adalah orang yang dipilih Allah. Tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Kemudian kami wariskan Al-Quran pada orang-orang yang kami pilih. Berarti nggak sembarangan. Kalian yang menghafalkan Al-Quran, kalian yang membaca, mempelajari Al-Quran, tajwidnya, makhrajnya, hukumnya, tafsirnya, itu adalah orang-orang yang dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti mesti pernah merasakan toh pas lagi ngapalno atau lagi ngaji, kondisi ya Allah, ngapal murojaah ora kok dandani no. Sering tak kadang. Nah, aku sering soalnya. Jadi lagi wis, kita tadi wis lancar kok saiki. Rasane kudu sampai apa? Sampai kudu cara tembok iku iso dicokot-cokot pengentek paling. Saking gregetene, kesel dengan dirinya sendiri. Ana sing maca kita terbata-bata, wis maca kita persiapane lancar api disimakno mbak api. Pas ngaji salah ana ya. Sering. Itu bagian dari Al-Quran. Tapi yang mempelajari Al-Quran, kalian yang menghafalkan Al-Quran, kalian yang mengaji Al-Quran, yang mempelajari tajwid, makhrajnya, fikihnya atau hukumnya, tafsirnya, itu adalah orang-orang yang dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kudu bangga. Jangan sampai mundur. Wis dipilih kok mundur, wah wis aku wong ngangel kabeh. Wah gak kuat to, wis aku tak mulih tak boyong ae. Aja sik nduk, enteni nduk. Enteni. Nah, engko nek wis roh rasane iku proses itu memang berat. Proses belajare, tajwid makhrajnya, nek sing belajar ning hukume fikihnya juga abot, tafsirnya juga abot, ngapalno juga abot. Prosesnya iku memang abot. Engko tapi nek wis ning akhir entuk rasane kan enak. Sampeyan pernah nggak misalnya sekali dua kali jalan-jalan ning gene puncak ngono? Ana sing tahu? Tak sering. Kira-kira munggah iku sampean kaya munggah numpak lift ta gak? Sing thenguk-thenguk nyampe langsung. Ah, ngono. Gak toh? Isih ana jalan yang terjal, isih kadang kepleset, isih kadang macem-macem. Isih ana macem udan barang panas, tapi baru begitu ning dhuwur, wow, keajaiban Allah misalnya ngono. Subhanallah, awannya negeri di atas awan misalnya. Seketika lelahnya kan lupa. Pegel kan lah lali. Nek sampean angen-angen satu halaman ono pernah sing lancar ya. Muga-muga tambah lancar. Amin. Mbah macane, mbah ngapalnone. Tapi pas kesulitan menghafal, wangele nemen. Bar iku terus iso menghafal atau iso membaca. Piye rasane? Rasanya kan gak diungkapkan dengan kata-kata, saking dalamnya. Tapi bar iku iling nggak kesulitannya gimana? Gak iling, wis pokoknya kesulitan itu akan hilang begitu saja ketika hasil dari nopo ikhtiar kita dipertunjukkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iki lho hasilmu nek gelem apa? Tenanan drese, nek gelem tenanan apa, nek gelem tenanan belajare, wis rasane oh wingi angele kaya ngono wis lali. Piye ya angele? Wis gak iso ngrasakno. Padahal lagi proses gregeten dhewe. Sampai ada kudu muring-muring lagi di pani. Mbak Maya apa lah? Undang-undang barang. Umpamane. Ono sing ngono ta gak? Lah agak enak wis pegel-pegel terus diundang. Wis angel-angel. Mbak Mira tolong banyu apa lah aku mbak dhewe lho. Lagi apa? Istilahnya budrek lagi kalau gara-gara menghadapi kesulitan. Tapi ku nek wis kadung roh hasil dadine del sak halaman langsung bener-bener luancir. Wah, tulisannya terbaca dengan apik. Oh, iki pojokan kene, pojokan kene. Mbak, iku seprapat awal, Mbak. Mbak, salah, Mbak. Sampai ngono. Iku lagi apa bener-bener wah, nikmatnya luar biasa. Wis kadang tak ono sing tak sampai, ono sing mungkin sing ngerti bahwa aku pernah hampir kehilangan 30 juz. Jadi berikut alhamdulillah kembali ke sini itu adalah apa? Anugerah Allah, fadl Allah Subhanahu wa Taala. Hampir kehilangan berapa? 30 juz, bayang. Sampai kehilangan berapa? Baru kehilangan satu halaman. Aku meh hampir kehilangan 30 juz. Juz siji lancar-lancare wong ya. Nek sing wis ngapalno untuk suwe. Nek lagi ya beda ya. Nek sing ngapalno wis gawe 10 juz siji kan kaya ibaratnya disambi sambil ngeris lombok ya lancar. Sampai disambi ambekan umbah-umbah ya lancar. Iku sampai setiap halaman iku apa? Salah. Alhamdulillah mbak Allah diparingi usia sampai akhirnya aku kembali neng kene iku adalah fadl iso nglancarno sithik-sithik sing asale hampir 30 juz hilang perlahan-perlahan seprapat, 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 seprapat apa sithik-sithik balik-balik-balik. Iki apa? Rasane nikmatnya. Makanya andaikan Al-Qur'an kabeh fadlnya Allah. Fadlnya Allah. Makanya mumpung masih ada kesempatan Al-Qur'an itu dijaga, dijaga apalane, dijaga apa? Drese, dijaga nek sing binadzar ditambahi binadzare, binadzare mampu. Biasanya mampune pira? Aku sedina biasanya sak juz, ya sak juz. Ditambahkan, ditingkatkan, ditingkatkan, ditingkatkan. Sithik-sithik. Aku lebih kuat sedintene niku sak lembar. Ya wis sak lembar diteruskan sak lembar, sak lembar, sak lembar, sak lembar, nanti semakin lancar, tiba-tiba lagi sak lembar. Lho kok sedina ya ah nambah meneh. Tanduk meneh, tanduk, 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 akhirnya apa? Enggak berasa. Lho aku kuat sehari 5 juz. Nah, itu apa? Kok ana sing kaget? Aku mbiyen gak pernah semono. Binazare apa? Ditambahi. Nanti yang terjunnya ning gene hukum, kalian sing ngaji fikih ya ngono. Jangan lupa tentang Al-Qur'annya. Kalian yang ngaji tafsir, pagi tafsir ya. Tafsir juga Al-Qur'an. Supaya makna Al-Qur'an, hukum Qur'an, bacaan Al-Qur'an, menghafal Al-Qur'an, orang yang membersamai Al-Qur'an adalah orang yang dipilih Allah Subhanahu wa Taala. Faminhum zalimul li nafsihi wa minhum may yaqdir. Faminhum sabiqun. Ada orang yang memang sengaja. Orang yang dipilih Allah ada sing sabiqum bil khairat, saingan. Roh koncone, wah koncoku cah bocah dhuwur sing sregepe masyaallah ngalahi malaikat kok ngono. Sekaya malaikat blok kok kowe rene wengi, Mbak, apa nanti Mbak? Apa mengisor apa titip ya aku wudu tok, Mbak. Munggah. Mbak, sampean gak pengen ono jajan? Aduh ya aku urung iku urung deres. Terus, Mbak, sarapan sik, sepurane aku lagi gak mangan. Oh ngono poso Mbak? Iya ben derese tambah kuat ono sing kok ngono. Sabiqum bil khairat, gak terima aku. Ono sing kok ngono. Akhirnya apa? Maju satu persatu sabiqum bil khairat. Artinya apa? Saingan. Aku kudu iso mbiyen kok dekne. Atau sabiqum bil khairat menambah terus. Sing tadinya kualitasnya seperti ini, bacaannya kurang apik jadi lebih apik. Apalnya kurang lancar jadi lebih lancar, pemahamannya kurang menjadi lebih paham, makna Al-Quran kurang akhirnya lebih diperdalami. Sabiqum bil khairat. Wa minhum zalimun li nafsi, ada yang bagian mazlum nafsi. Apane gak dijaga, akhirnya terbengkalai hilang kabeh, ana hilang sebagian. Ada yang enggak membaca sama sekali, wis ngandel, kowe ngandelane waduh, ngajine prei yo ya gak ana sing ngaji. Sampai lho, nduk kena ngaji, Nduk. Kowe mak prei ngajine ning kono. Terus gak ngaji. Ah mumpung prei mak seminggu. Terus gak ngaji blas. Engko pas saya mlebu, alah kok sik lagi mlebu paling sing mlebu wong siji loro. Akhire kayak mesti mlebu. Iku termasuk zalimul nafsi. Zalimul nafsi diantarane memaksakan cara sampean sedina maca 20 juz binadzar, iku termasuk zalimul nafsi. Standarnya mungkin ana kesibukan taat ben wong tuwa, ana kesibukan golek liya-liyane. Wa minhum rasid, ana sing sedeng-sedeng saja. Artinya standar wis pokoke ya kok ngono iku terus rina wengi ya kok kegiatane kadang kadang sing ana jagonge, ana sing turune, ana bangkonge, ana segala macemnya ya. Mbekan kadang ngomongno mbekan tanggane iku diilangi supaya tak ilang terus ben urusan ben wong wedok iku ngomongno tangga, ngomongno kanca, ngomongno kabeh iku mesti gak keri. Supaya tak ulangi ben kupinge sampai pewanas. Nek ngaji sing lanang gak jarang tak sampaikan karena memang lanang biasanya bahasnya beda. Nah, tapi wong wedok iku gak keri bahas nang apa. Sithik lah ana sing ku dadi topik. Nah, mbuh piye ngono gak roh aku. Pokoke ngomongno lambe turae iku diulangi, diilangi, dikurangi-kurangi, ilang-ilang dhewe ya. Meneh Ramadan ngene iki lambe turae nek iso dikunci. Mbak sampean agak sing astagfirullahaladzim gak sida. Ana Mbak? Gak sida Mbak poso-poso. Ngono lho. Kadung metu solihae. Ngoten wis kadung lewat. Wah langsung, Mbak iku lho si A B C D Z kabeh metu kabeh. Ya apa? Hamilul Quran. Ya, kalian yang sekarang ditakdirkan Allah memperdalam Al-Quran, bacaannya, hafalannya, hukumnya, maknanya, itu adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala. Jangan putus asa di tengah jalan. Angel itu adalah proses bagiannya. Tapi Allah sudah menjanjikan walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Al-Quran sudah dimudahkan. Wis pasti dimudahkan. Mudah sekali, gak terima gampang tapi mudah sekali. Ya. Mudah sekali. Yang belajar hukumnya dimudahkan hukum. Belajar makna dimudahkan di makna tafsir. Sing bacaan ana sing aku makhraje gak dadi-dadi kok angger pertemuan malam Selasa aku mesti salah terus. Ya. Tapi kan aku tahu kalian yang kemarin itu pertemuan makhrajnya itu asale mentah, tiba-tiba pastoran oh wis lumayan. Asale mentah ngomong sod iku yang lepol ana sing ngomong so tiba mecucu so mecucune tok tapi sod gak metu. Kayak burung uswur, kayak burung emprit. Nek esuk akhirnya metu shot di ruang ngaji, alhamdulillah. Padahal prosesnya asli mencucu nduk. So, iso. Tapi akhirnya perlahan iso. Ana sing macem-macem mungkin sing jualan di depan kalian ku mbah za ngono kuwi za isih ketemu ning kene liya-liyane ya. Jime sing kadang isih ja gitu. Ya tapi ku prosesnya. Al-Qur'an itu apa? Janjinya walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Yakin aja, wis yakin Al-Qur'an itu sudah dijanjikan Allah dimudahkan. Mudah. Mudah itu lebih enak daripada cepat. Ya. Mudah itu lebih enak daripada cepat. Sampean jajal ngulon melayu kan cepat ya. Ambekan yang mudah. Mudah be, aku santai saja. Misalnya lewat gini Mbak Nur, ketemu-ketemu langsung tekan kono. Kan mudah. Atau lewat jalan pada umumnya kono melayu bar tekan gon. Bapak aku pengen mokok, Mbak, pengen batal poso kono. Bar melayu buanter. Kan cepet. Tapi resikonya seperti ini, aku santai, ambil menikmati. Hai angsa, hai. Kan akhirnya apa? Jadi kayak, Mbak, monggo Mbah, katamu. Lebih apa? Lebih enak. Itu adalah gambaran dari mudah dengan cepat. Cepat sampai kok lantai dhuwur. Ngajine telat, mencelot. Berharap yang cepat, tekan. Aku sudah nyampe. Baru loro kabeh. Tapi dengan yang mudah, zigzag turun tangga. Langsung bismillahirrahmanirrahim dan tenang sekali. Wis medun juga. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Mau apa yang dia? Itu gambaran antara mudah dengan cepat. Supaya Al-Qur'an itu apa? Allah menjanjikan orang yang mempelajari Al-Qur'an, mendalami Al-Qur'an, membersama Al-Qur'an dimudah-mudahkan. Angel-angel sithik iku apa prosesnya? Ya Muhammad wahai Nabi Muhammad, innal jannata swarga tashtaqu iku kangen apa jannah ila salasatin maring wong telu. Nabi Muhammad, surga itu merindukan tiga sosok antara rupane panjenengan. Surga san merindukan Nabi Muhammad. Wasohibaika lan sahabat lorone panjenengan rupane Abi Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma. Merindukan sosok Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Wa hamilil Qur'ani lan wong sing hamilul Qur'an. Jadi ketika ini sangat dirindukan surga, bayangno. Bukan yang merindukan surga, tapi surga merindukan. Kapan lah wongku? Nah, bagi orang penghafal Quran sing kapundhut ya seneng karena sudah dinantikan surga untuk nyoh, ayo dan cepet lah ndang rene iki lho, kamar swarga isih kosong. Sing apa-apa ya seneng tekan kono. Yang ditinggal susah. Biasanya susah nek pas wis kapundhut. Ya Allah iku punya iku kayak iku kapundhut cah itu berduka cita, tapi pas isih ono gak gelem ngaji. Biasanya ngono nek wong saiki ono kiai kapundhut langsung serentak innalillahi wa inna ilaihi rajiun, serentak kami itu berduka cita. Dan pas masih hidup belas kalau sing gelem ngaji. Enggak dimanfaatkan. Jadi ulama wanita ataupun laki-laki, ulama sing ngaji kitab atau ulama sing ngaji Al-Qur'an, selama mumpung masih mereka itu ada di bumi ini, digudak, diwarisi ilmune ya, karena memang itu peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi biyen niku sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah itu pernah membuat istilah sekarang itu semacam prank. Ya. Nggodho ambekan orang Ukaz, ada pasar Ukaz, pasar-pasar modern saat itu, pasarnya orang Quraisy, pasarnya orang-orang berkelas. Pasca wafatnya Rasulullah, sahabat Sayyidina Abu Hurairah ning pasar Ukaz, moro ning pasar. Akhirnya woro-woro ning ngene wong sak pasar. Hei ya ahli Ukaz, hei wong sing bakul-bakul, wong sing lagi adolan, sing lagi tuku, lagi blonjo ning pasar. Kalian gak mau berebutan warisannya Rasulullah. Loh, emang Rasulullah warisan? Wah, akeh warisane. Akhirnya langsung suweneng lagi ning pasar. Lagi jualan ning pasar, gue ger do makan ning ndi warisane? Kon ning masjid sampean goleki. Sak pasar Ukaz melayu ning masjid. Seluruhnya berlarian berebutan masjid, ingin merebut seluruh warisannya Rasulullah. Sesampainya di masjid, mereka hanya melihat dengan hampa karena pikiran-pikiran wong adolan. Akhirnya balik ning pasar meneh. Abu Hurairah masih enak tengok-tengok ning pinggir pasar. Abu Hurairah sampean ngeprank aku ya. Kamu tuh ngeprank kita, kamu tuh bohong dan segala macamnya. Mana warisannya Nabi Muhammad di masjid? Gak ada. Yang ada di sana cuma orang mengaji, orang jamaah, orang membaca Al-Quran dan segala macamnya. Terus jawabannya, bukankah Rasulullah mewariskan ilmu? Jadi yang diwariskan Rasulullah apa? Ilmu. Akhirnya mereka langsung kaget seketika, oh iya, Rasulullah tidak mewariskan harta, tapi Rasulullah mewariskan ilmu. Maka selama warisan itu tirkahnya peninggalan Rasulullah masih terjaga apik dari sahabat, tabiin, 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 ulama, mujtahid dan seterusnya sampai sekarang, mari kita rebutan, kita ambil terus, kita jikok, Al-Quran kita goleki, Al-Quran kita ngaji dan segala macamnya, karena itu adalah warisan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Selama warisan itu masih diambil, masih ada yang menjaga ya, masih aman ya. Kalau enggak, Al-Quran segala sing jaga, la halakatid dunya wa ma fiha. Dunia dan seisinya bakal rusak, bakal rusak. Wa an Umar bin Al-Khattab, lan saking Umar bin Al-Khattab, lan saking Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Riwayat an Rasulillah saking Rasulullah SAW, annallaha yarfa'u bihadzal Qur'an aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Annallah satemene Allah, yarfa'u iku ngangkat sapa Allah, bihadzal Qur'ani sebab ikilah Qur'an, aqwaman ing pira-pira kaum, wa yadh'u lan ngasorna sapa Allah, bihi sebab Qur'an, akharina ing kaum liyane. Lantaran Al-Qur'an Allah mengangkat derajatnya manusia. Lantaran Al-Quran juga Allah bisa merendahkan derajat manusia. Siapa yang mau menjaga Al-Quran akan ditingkatkan derajatnya oleh Allah. Tentu di akhirat. Di akhirat. Lantaran Al-Quran orang bisa hina juga, tidak mau menjaga Al-Quran, menyepelekan Al-Quran, apalagi sampai menistakan Al-Quran kok yang pernah rame di Indonesia ya, menistakan Al-Quran, Al-Quran dinista, ada yang diinjak-injak, naudzubillah min dzalik. Pasti Allah akan hinakan mereka yang menghina Al-Quran, mereka yang merendahkan Al-Quran, sehina-hinanya di dunia dan akhirat. Orang yang mau menjaga Al-Quran, mempelajari Al-Quran, yarfa, Allah akan mengangkat derajatnya. Imma fid dunya wa imma fil wa imma fihima. Ada kayaknya ning dunyane ning plus ning akhirate. Ono sing karone. Ning akhirate tok ono. Ning dunya akhirat juga ada. Jadi pasti Al-Quran itu membawa kebaikan bagi kita semua. Qala dawuh sapa Al-Faqih Abu Laits As-Samarkandi rahimahullah, hadatsana Muhammad bin Al-Fadl, hadatsana nyeritain nang kita sapa Muhammad bin Al-Fadl ibn Al-Fadl, hadatsana Muhammadun ibnu Ja'far, hadatsana Ibrahimu ibnu Yusufa, hadatsana Abu Muawiyah anil A'mash anil Ma'la an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum annahu satemene Kanjeng Nabi qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi, Al-Qur'an syafi'un musyaffa' wa mahilun musaddaq, faman ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah wa man ja'alahu khalfahu saqahu ilan nar. Qala dawuh Kanjeng Nabi, Al-Qur'an syafi'un iku nyafaati. Al-Qur'an itu menyafaati. Musyaffa'un tur diparingi syafaat. Wa mahilun tegese nulungi padha wae. Musaddiqon tur benerake. Faman mongko te sapa wonge ja'ala ku dadekno sapa man hu ing Al-Qur'an amamahu ing ngarepe man, dadekno qadahu ing tuntunane man, koda salah, amamahu ing dalem ngarepe man, artinya amamahu ing imame man, artinya ngarepe apa, imam sebagai tuntunan. Koda mongko bakal nututi apa Quran hu ing man ilal jannati maring swarga. Al-Quran itu mensyafaati, Al-Quran itu menyelamatkan barang siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai tuntunannya, menjadikan Al-Quran sebagai di depannya, artinya apa? Tuntunan, dijaga bacaannya dan segala macamnya. Qadahu ilal jannah. Al-Quran akan mengikuti sampai swarga. Makanya kita sampaikan bahwa kita di dunia hanya sementara menemani Al-Quran, tapi Al-Quran bakal menemani kita selamanya sampai swarga. Wa man ja'ala wa man sapa wong ja'ala dina sapa man hu ing Al-Quran khalfahu ing dalem gurine man. Saka mongko bakal giring sapa apa Al-Qur'an hu ing man ilan nari maring neraka. Kalau orang yang membiarkan Al-Qur'an artinya apa? Jolong gurung membiarkan, maka Al-Qur'an akan malah disurung moro neraka. Termasuk adalah hakul Qur'an ay yutajawwad. Haknya Al-Qur'an adalah dibaca dengan indah, dengan baik. Ya. Nek sing duwe suara apik, jangan karena memang karena faktor nadane kurang, nadane keluwen terus enggak memperhatikan tajwid makhraj ya. Pokoke ngajine standar lagune, nek lagu pengen koyo sing nek di suara apik standar apa lagune sing enak iku apa? Murotal Syekh Misari Al-Fasid atau Syekh Misari Rasyid iku kan enak ya. Satu juz'e sampai 54 menit. Ya, tapi nek pengen sampean gak suarane pas-pasan, suara pas-pasan dirungokno gak patek penak. Wis pokoke apa? Sing penting njaga apa? Tajwide makhraje. Jaba nek suarane sekelas sing ngene iki Syekh Misari Al-Fasi mote. Nah, iku apa ngaji kaya apa gak po ngeling, lek suarane penak ngono gak apa-apa. Pokoke jangan karena nada terus melantarkan, enggak memperdulikan tajwid makhrajnya. Akhirnya ana sing kurang panjange, ana sing apa dengungnya dan segala macamnya, ana sing keluwen dawane ya, ana sing nyolong nafas. Yang paling sering ya nyolong nafas. Biasanya orang yang dengan profesi tertentu nek sing saking ben ketok sane dawa mbek nyolong nafas bagian idhar. Wis duwe wa min ayatihi an khalaqalakum saking apa? Bualah ini saya diben ping 10. Ya iku ben apa? Iku naudzubillah min dzalik. Nek pesenku sih nek iso gak usah sing ngono, nek pengen apa murotal ya. Sampe nek duwe acara iku nek iso murotal. Gak usah qiraah. Kok di mulut kapan mulutan wingi ya? Mulutan wingi. Ya, mulutan wingi ana qiraahe. Mulai sok Syawal nek di acara ganti murotal. Ya. Latihan langsung murotalan. Embo sing kaya hafid Indonesia tah apa terserah ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Imam Masjidil Haram lah. Kacek sithik. Bedone ngono masjid aku nang kene. Nek iso apa wis mulai sesuk nek di acara sampai ke depan apa sebagai panitia ayat suci Al-Qur'an akan dibacakan oleh adinda ukhti sapa ngono. Sapa adinda ukhti Mirasantika Miratus Sholihah. Iso anggo apa? Anggo apa jenenge? Anggo murotal. Supaya murad luweh terjaga makhrajnya, lebih terjaga tajwidnya, nadane enggak kalah enak. Wah, meneh nek kadung aku maca murotalan. Ning ati tok nadane. Gak wani. Enak di bismillah selanjutnya mbah kacau. Yang penting iku ya, niatnya apa? Jaga apa? Jaga haknya Al-Qur'an. Jangan karena dituntut nada. Qala dawu sapa Al-Faqih rahimallahu taala. Makna qouli te maknane dawuhe Kanjeng Nabi syafi'un musyafa' yakni ngersakno sapa Kanjeng Nabi yatlubu asy-syafa'ah yatlubu nuprih artine golekno apa Al-Qur'an asy-syafa'ata ing syafaat li sahibi kanggo wong sing ngonconi Al-Qur'an. Yang membaca Al-Qur'an, menjaga Al-Qur'an, mereka adalah orang yang akan dicarikan Al-Qur'an sing golekno syafaat. Al-Qur'an itu mensyafaati kita, juga bisa melaknati nek kita gak gelem jaga malah Al-Qur'an sing ngelaknati. Watu'ti lan watu tan diparingake lahu kedue sahib asyafaat apa syafaat. Wal mahil utai mahil iku as-sa'i usaha. Asai wong sing apa ngambah yakni ngersakno sapa yakni ngersakno apa Al-Qur'an yas'a. Ngambah tegese usaha iku ngambah apa Quran li sahibi maring wong kang ngancani Al-Quran. Innahu lam yaqra'hu wa lam ya'mal bih. Innahu sak temene sapa li sahibi innahu ing sak temene sahib lam yaqra iku ora maca sapa sahib ing Al-Quran wa lam ya'mal ora nglakoni sapa sahibi kan Al-Quran. Fayusaddaqu mongko dibenerno apa qaluhu ucapan Al-Quran. Faman ja'alahu imaman sapa wonge sing dadekno Al-Qur'an amamahu ing ngarepe ing dalem ngarepe man yakni yaqra'uhu wa ya'malu bihi yakni ngersakno Al-Qur'an ya Kanjeng Nabi yaqra'u maca sapa sahibu ing Al-Qur'an wa ya'malu ngamal sapa sahibi kan Qur'an qadahu ilal jannah qada mengobal bakal nuntun apa Qur'anhu ing man ilal jannati maring swarga. Wa man ja'alahu khalfahu utai sapa wong iku dadekno sapa manhu ing Al-Qur'an khalfahu ing dalem gone man yakni ngersakno sapa Kanjeng Nabi jafahu tegese ing tegese jafa yakni tegese angkuh artinya angkuh sapa manhu ing Al-Qur'an angkuhe piye falam yaqra mongko ora gelem maca sapa manhu ing Al-Qur'an walam ya'mal ora gelem nglakoni sapa manhu ing al-bi kan Al-Qur'an blas gak tau maca Al-Qur'an gak gelem ngamalno Al-Qur'an sithik wae diamalno ning Al-Qur'an ana tentang masalah apa wala tamshi fil ardi maraha jangan sekali-kali berjalan di atas muka bumi ini dengan kondisi yang sangat angkuh berarti jangan menjadi pribadi yang angkuh seniati ngamalno Al-Qur'an. Al-Qur'an perintahnya innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maca selawat niate apa? Ngamalno isine Al-Qur'an. Nek iku engko ben slamet ben di apa? Tuntun ambekan Al-Qur'an. Saka mongko bakal ngiring apa Qur'an ing man ilan neraka. Yaumal qiyamat ing dalam dina kiamat. Wa bi hadzal isnad dan kana ikhlas sanad anil A'mash an Habib bin Ubay bin Abi Thabit an Nafi' bin Abdul Harits wa kana lan ana sapa Nafi' ana iku amila Umar pegawene Sayyidina Umar radhiyallahu an ala Makkah ing atase ing dalem Makkah. Fa kharaja mongko metu sapa Nafi' yatalaqo metu hale kepanggih kepethuk sapa Nafi' Umar ing Sayyidina Umar fi ba'di hajatihi ing dalem sebagian kebutuhane Nafi'. Faqala mongko ngucap lahu maring Nafi' sapa Umar radhiyallahu an manistakmalta ala Makkah Sayyidina Umar takok ning Nafi' man utahe sapa istakmalta iku arep ngangkat pegawai sapa sira ala Makkah ing atase Mekah. Qala dawa jawab sapa Nafi' Abdurrahmani ngangkat ing Abdurrahman bin Abi Abza. Qala dawuh lahu maring Nafi' Umar sapa radhiyallahu an tastakmilu rajulan minal mawali ala Quraisy. Tastakmilu amrih ngangkat pegawai sapa sira rajulan ing lanang minal mawali saking kalangan kalangan budak ala Quraisyin ing atase kepentingan Quraisy di bawah kekuasaan Quraisy. Angkat mereka budak-budak yang di bawah kekuasaan Quraisy. Qala ngucap sapa Nafi', ya Amirul Mukmin, he pemimpin kaum mukmin, inni lam ada khalfi ahadan aqra lil Qur'an minhu. Qala radhiyallahu na'am innallaha ta'ala rafa bil Qur'an rijalan. Ini sak temene ingsun lam ada iku ora iso ninggal ingsun khalfi ing dalam guri ingsun ahadan ing wong kang luweh bagus ahadan ing wong aqra kang luweh bagus ahadan ing wong aqra kang luweh bagus macane Al-Qur'an minhu tinimbang ahad. Jadi Nafi' iku ceritanya pernah satu hari Nafi' itu adalah pegawainya Sayyidina Umar. Jalan-jalan ketemu Sayyidina Umar terus takoki ambekan Sayyidina Umar. Nafek, hari ini kamu mau mengangkat pegawai yang mana? Jawabnya Nafek, saya mau mengangkat orang yang ada di Mekah. Terus saya siapa jenenge? Jenenge Abdurrahman bin Abi Abza. Sayyidina Umar mau merekomendasikan, wes nek ngono sampean angkat lho budak-budak yang di bawah kekuasaan Quraisy. Jawaban Nafi itu membuat excited, speechless Sayyidina Umar. Istilahnya, benar-benar wow. Jawaban Nafi ini, ya Amirul Mukminin, wahai pemimpin orang mukmin, saya nggak bisa meninggalkan orang yang kualitas bacaannya jauh lebih baik daripada yang lain. Akhirnya yang diangkat sebagai pegawai adalah orang yang mempunyai kualitas bacaan yang bagus. Loh. Ki apa? Spesialnya orang yang mempunyai bacaan yang bagus. Qala lahu radhiyallahu an, qala dawuh sapa Umar lahu maring Nafi' radhiyallahu an, na'am, ya bener-bener nek ngono. Innallaha ta'ala, satamna Allah ta'ala rafa'a iku ngangkat sapa Allah bil Qur'an lan Al-Qur'an rijalan ing wong lanang. Loh, jadi Allah menunjukkan derajatnya orang yang membaca Al-Qur'an fid dunya wal akhirah. Wa wada'alan merendahkan ngasor sapa Allah rijalan ing pirang-pirang lanang. Bisa jadi juga Al-Qur'an akan merendahkan orang lain jika tidak memperlakukan Al-Qur'an dengan baik. Sampeyan wis pernah weruh urung Al-Qur'an nek waca didol ning lantai? Wah, biasanya ada orang kalangan tertentu ya. Nek sampean ning Menara, kadang tempat-tempat wisata kan kadang ngger wong maca Al-Qur'an didol ning ngene lantai. Naudzubillah min dzalik. Meneh nek sampean roh apa? Liputan ning Mekah ngono ku ya. Wong ning Masjidil Haram Al-Qur'an didol ning ngene lantai, rasane masyaallah. Jangan sampai ya Al-Qur'an yang iso aja gawa tangan kiwa ya. Tangan tengen, syukur-syukur iso tangan loro ya, aja dipetantang petenteng Al-Qur'an supaya diperlakukan sebaik mungkin ya. Niku Al-Qur'an. Apa meneh di antaranya bentuk hormatnya kita ambil Al-Qur'an itu ketika uzur tidak memegang mushaf, tidak membaca Al-Qur'an dengan suara keras. Nek pengen deres Al-Qur'an ya ngono ya. Meneh saiki ana MP3 lho, enak meneh. Ya, sampean nyimak MP3. Iku bentuk apa hormati kita ning Al-Qur'an. Ya terserah di luar sana ada yang mau gak apa-apa Mbak, ning pondokku ana kok nek haid isih oleh deres. Ya ana ya mungkin sebagian ning satu tempat lain haid deres nyekel terjemah ngono ya. Tapi gak setoran padha wae. Ya. Yang dipertanyakan bentuk takzimnya kita. Bentuk hormatnya kita ning Al-Qur'an itu bagaimana? Wong gak duwe wudu wae apa? Gak duwe wudu wae megang gak oleh. Ki meneh gak duwe iki hadase hadas gede. Ya melu pendapat sing galak ae. Pendapat sing gak ngolehno nek nalikane haid gak oleh maca Al-Qur'an dengan suara keras. Tidak boleh memegang mushaf. Namung terjemah kok pripun? Terjemah iku Al-Qur'an lah terjemahe sampean. Nek terjemah kok gak ono lafat Arabe ya monggo. Ya. Tapi nek terjemah plus ambil Al-Qur'ane, pikir-pikir yang dipegang itu Al-Qur'an apa terjemah? Mana bentuk taklimnya kita kepada Al-Qur'an? Ini orang bahas fikih, nek fikih malah tambah rame. Bentuk apa? Kita takzim Al-Qur'an, setakzim-takzimnya semampu kita mentakzimkan Al-Qur'an. Nanti Al-Qur'an yang akan mengangkat kita derajatnya di mata Allah Subhanahu wa taala. Kiai ku Mbah Najih ku seneng nek apa ana muridé ku ngapal Al-Qur'an. Seneng. Nek biyen boyong kok alasane umpamane alasan sing gak ditolak iku apa? Ada alasan yang enggak bisa ditolak. Dua. Di antaranya niatnya adalah tahafuzul Quran. Niatnya ngapal Al-Quran. Abah Najih gak wis langsung didungani saking senengnya apa? Al-Quran. Saking senengnya Al-Quran. Nah, iku Abah Najih. Saking senengnya Al-Quran hormatnya. Pokoke nek ana pernah aku sowan mbek kanca-kancaku cah kudus ngono ya, capal Al-Quran. Sowan mbekan kiai karepe kita pengen njaluk ndongakno Mbah niki aja. Iki apa kabeh nggih? Aku didongakno ya lho, kiai kelase Mbah Naji nang apa? Njaluk ndongakno murite, mergane apa? Roh nek sing sowan iku do hafal Al-Qur'an. Saking hormate ambekan Al-Qur'an. Mae ditanam dari sekarang menghormati Al-Qur'an luar dalam ya. Diajari dari sithik-sithik nanti insya Allah semakin hari semakin cinta Al-Quran, memperlakukan Al-Quran dengan sebaik mungkin. Wa inna Abdurrahman satana Abdurrahman bin Ubay bin Abi Abza mimman rafa'allah bil Quran, memang termasuk wong rafa'a ngangkat hu ing man sapa Allah bil Qur'ani sebab Al-Quran. Akhraja ngetokno sapa Al-Baihaqi membaiki an Abi Hurairah ta sing Abu Hurairah radhiyallahu an. Qala dawu sapa Abu Hurairah, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlul Quran ala sa'il kalam. Fadlul Quran utai keutamaan Al-Quran ala sa'il kalami ing dibanding sekian banyak kalam. Apa basa Jawane ing atase sekerine kalam. Terjemahe keutamaan Al-Quran dibanding sekian banyak kalam iku kafadlir rahmani ala sa'iri khalqih. Iku kaya utamane Allah kang Rahman ala sa'iri khalqihi ing atase sekarine makhluke Allah. Al-Quran dibanding sekian banyak bahasa itu seperti keutamaannya Allah dibanding seluruh makhluknya. Mungkin apa Al-Quran itu Al-Quran adalah kalamnya Allah, dijaga oleh Allah. Dia sudah sembuh, sudah sehat, pintar. Wa qala dawu sapa Ibnu Mas'ud dan Ibnu Mas'ud idza aradtumul ilma endam nek ngarepno sapa sapa ilma ing ilmu fantasirul Quran. Fantasiru mongko apa istilahnya apa? Menggelar itu maksudnya apa? Maka mencarilah, maka carilah magoleo sapa sahabatnya menggelar itu apa? Buka-buka total Al-Quran. Nek pengen ilmu silakan buka isinya Al-Quran. Intisar itu gitu. Fantasiru fa inna fihi ilmal awalin wal akhirin. Fa inna fihi mongko sak temene iku ing dalam Al-Quran ilmal awalina apa ngelmune wong sing dhisik-dhisik wal akhirin sing anyar-anyar. Nek pengen tahu tentang ilmu buka Al-Quran. Karena di dalam Al-Quran itu apa? Ilmu apapun itu ada. Nggih. Pengen golek ilmu apa kedokteran ya ono. Ilmu matematika ya ono. Ilmu angka ya ono. Sampean roh surat surat terakhir itu apa? Anas. Berarti surat keberapa? Ayatnya no piro? Qul a'udzu birabbin nas, malikin, ilahin, min syarril waswasil khon alladzi waswisu fi sudurin minal jinnati wan. 6 ya. 6 ayat. Total akhir ayat biar mau? Akhir surat 114. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, 1 1. Ilahin nas min syarril waswasil alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, 1 1 4. 114. Pernah mikir? Al-Qur'an itu luar biasa. Luar biasa. Qul huwallahu ahad yang ngono nanti. Nek sampean mau mikir. Berarti qul huwallahu ahad itu ayat keberapa? Surat keberapa? 102 100 Qul huwallahu ahad Al-Ikhlas 102 Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 112. Al-Falaq Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad 113. Al-Ikhlas 112, Al-Falaq 113, An-Nas 114. Pas gak urutannya? Pas. Ada yang pernah mikir gitu? Gak pernah ada. Nek gak mukjizatnya Allah, gak bakal seperti itu. Al-Quran sudah dirunutkan, Al-Quran ada total 114 surat. Lah kok Al-Ikhlas kok suratnya 4 ayat. Surat yang ke-112, 112. Al-Falaq surat ke-113, 5 ayat, 113. Dan urutan pas waqafe padha, qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad itu satu kata. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku waqaf, qul huwallahu ahad waqaf. Allahus samad waqaf. Yang ketiga empat iku wasol, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, 112. Nanti sing iku juga qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad, 113. Anas ngono, qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lho, sing wasol ayat 34, 56 wasol 114. Iku adalah mukjizat Al-Qur'an. Iku lagi urusan angka. Sampeyan golek angka 1 sampai 10 iso nemu enggak? Qul huwallahu ahad, ahad juga, nah, ahad tunggal. Wa ilahukum ilahu wahid, 1. Ya. Itsnani juga banyak, itsnai asyara ada 12. Ono. Sampai pengen golek papat, rabi'uha, khamisuha, sadisuha, sabi'uha. Ya. Ono kabeh to Al-Qur'an. Mau ning matematika ada. Sampai mau golek astronomi, pirang-pirang langit bumi sini ya. Apa golek bidang biologi, masalah orang kelahiran, apa ngelahirno, proses kandungan min nutfatin, nutfah, di ilmu biologi juga ada. Sampai mau cari geografi tentang masalah tata letak daerah, ya ono macem-macem. Iki apa? Al-Qur'an. Mana pengen tahu ilmu sudah buka aja Al-Qur'an. Tapi kenapa nggak ketemu? Berarti karena otak kita yang nggak sampai. Bukan Al-Qur'an nggak ada, tapi karena otaknya manusia yang nggak sampai. Pernah ya mungkin roh ning gene video mbok YouTube atau TV ana omah baru terus tempat buatan rumah, ngisore ana mbok kolam iwake, dhuwure ana omahe, ketok kondur lantene kaca apik ngono ya, kiwa tengene seger. Iku kan konsep surga lah. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Konsep surga adalah surga yang atau yang taman-taman yang di bawahnya ada air mengalir. Konsep surga ditiru ambekan perhotelan. Jadi yang dene kalah ilmu tentang pembuatan rumah. Al-Qur'an itu lengkap sekali. Makanya pengen wes lah ngaji Al-Qur'an, nanti akan dibukakan ben Allah Subhanahu wa taala banyak ilmu di dalamnya. Kok waktu ada sapa Amr bin As, man qara Al-Qur'an, man sapa wong Qur'an maca sapa Al-Qur'an faqad udrijatin nubuwah, faqad adrajat, faqad udrijat an-nubuwah, faqad udrijat mongko diparingi pangkat mongko diparingake pangkat an-nubuwah apa kenabian. Terus iku apa? Baina janbahi endam antane lempeng lorone man, artinya perutnya, ila annahu kejaba sak temene man ku la yuha ilaihi, la yuha iku ora diparingi wahyu sapa ilahi maring man. Orang yang baca Al-Qur'an itu nanti akan mendapatkan pangkat seperti pangkat kenabian. Maksudnya piye? Kok di pangkat kenabian? Jadi ulamanya umat Kanjeng Nabi itu koyok nabine para umat terdahulu. Orang yang paham dengan syariatnya Nabi Muhammad itu setara dengan derajat pangkatnya para nabi-nabi terdahulu. Artinya gitu. Qala dawu sapa Imam Asy-Sya'rani fi Zabdil Ulum. Wa kana sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mayakul ma anzal ta'ala kitaban ma anzal ora rono sapa Allah taala kitaban ing kitab illa bil arabiyyah kejaba Arabiyah. Al-Qur'an tidak, Allah tidak menurunkan kitab kecuali menggunakan bahasa Arab. Idza idhiya ausaul lughat, idhiya krana utawi bahasa Arab iku ausaul luweh jembar lil lughati maring bahasa. Walakin Jibril lan tapine malaikat Jibril alaihi salam ya tarajjamu iku nerjemah sapa Jibril likulli nabiyin maring saben-saben nabi bilisanihi kelawan lisane Jibril. Walaisa fil Quran illa lughatul Arab. Walaisa ana fil Quran iku ing Quran illa lughatul Arab kejaba bahasa Arab. Warubama wafaqat al-lughah minhu ghairu lughatil Arabiyah. Warubama wafaqat lan terkadang nyocoki apa al-lughatu bahasa minhu sing Al-Qur'an ghairu lughatil Arabi ing sakliyane bahasa Arab. Wal aslu hale uta asline ku Arabiyun basa Arab la yukhalitu kang ora nyampuri hu ing Arab syai'un apa suci. Jadi Allah itu menurut kitab-kitabnya berbahasa Arab. Karena bahasa Arab itu bahasa yang sangat kompleks. Ausau istilahnya kompleks, mempunyai makna yang sangat banyak. Ya. Umpamane sampean pernah nah iki apa jenenge jari? Bahasa Arabnya apa? Usbu'. Ya. Nek jari jemari asobi. Bahasa Indonesia nek iki jari. Nek ujungnya jenenge apa? Di ujung jari ngono. Bahasa Arabnya beda. Unmulah, anamil. Ujung jari. Iki jari. Ini mafsil. Ya. Nanti ada lagi. Bahasa Arab sangat lengkap luar biasa. Nek apa misalkan sampai golek apa misal bahasa Arab. Bahasa Arabnya duduk iku apa? Julus. Lah nek qu'ud. Qu'ud duduk apa enggak? Duduk. Ada dua toh? Ya. Padahal sama-sama duduk tapi kan menggunanya beda. Nek ana majlis taklim, ana enggak mak'at taklim? Gak ana ya? Enggak ada ya? Tapi bahasa itu banyak sekali. Sampean pengen goleki nek Rasul mak anggo shin tebel dengan Rasul mak. Nek rasyu gini nyiprati sampean bar apa bar isah-isah bar apa mbak iku jenenge Rasul mak. Tapi nek Rasul mak dengan tipis mbak gebyur raine jenenge Rasul mak. Beda titik tok iku apa? Sudah beda. Beda sekali. Nah, bahasa ini namanya apa? Kulit. Ya. Nek kulit luar, skin. Skin saja. Kulit. Bashar ya, basyarun ya. Kulit bahasa Arab basyar, ya. Tapi basyarun itu ning Al-Qur'an artinya manusa. Muhammadun basyarun lakal basyar ning gene Maulid. Muhammadun basyarun lakal basyar. Muhammad adalah manusia yang enggak seperti manusia. Tapi di bahasa Arab ada basyar artinya kulit. Berarti bahasa Arab sangat luar biasa kompleksnya, sangat banyak sekali. Kamus yang disepakati internasional, yang disepakati oleh internasional kamus bahasa, yang menduduki ranking kedua itu bahasa Inggris dengan 600.000 kosakata. Yang menduduki ranking pertama adalah bahasa Arab dengan berapa? 1.300.000 kosakata. Kalah bahasa Inggris. Sampai lagi pinter ngomong how are you? Oh, okay, I'm fine. Okay, thank you, you're welcome. Lagi ngono. Kef hal? Alhamdulillah. Wa anta? Alhamdulillah. Enak lah. Saja aku gak iso. Jadi kudune bangga dengan bahasa Arab, bahasa Inggris lagi. Okay, I'm fine. I'm watching you in here. Pegel. Bahasa Arab, alhamdulillah bi khair alhamdulillah. Antadhiruka fi hadzal makan mundhu sa'ah misalnya. Kan enak bahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu lebih apa? Lebih banyak sekali. Dari bahasa Arab, bahasa Indonesia dari, ya. Bahasa Inggrisnya from. Bahasa Arab ya bisa min, bisa an, ya, bisa macem-macem. Banyak sekali. Padahal yang dihitung 1.300.000 kosakata itu gak nyebutno an, gak nyebutno min. Bayangno ya. Makanya nek lagi keren bahasa Inggris, sorry, nggak kelas. Kelasnya kita tuh bahasa Arab. Orang gaul. Jadi tahun 500 Hijriah, pada tahun itulah bahasa Arab pernah menjadi bahasa paling keren di muka bumi ini. Orang Eropa itu semuanya berbondong-bondong mempelajari bahasa Arab. Seiring berjalannya waktu, karena permainan bahasa akhirnya dibuat bahasa internasional Inggris, wong mulai kurang minat dari bahasa Arab. Biyen niku zamane ketika Spanyol dulu masih Andalusia, kerajaan Andalus yang sekarang Spanyol, ya, ana ning sandi perbatasan Eropa dan Afrika, pinggire iku sampinge iku ning ngene Maroko. Pokoke mojok wong sampean mojok tekan dhewe. Iku apa? Ning Spanyol. Mojok rono berarti. Iku biyen iku Andalusia itu sempat menjadi sorotan dunia karena apa? Karena menjadi negara kerajaan Islam. Wong Eropa berbondong-bondong kabeh belajar bahasa Arab. Sampai detik iki nggak semua Eropa iso nganggo bahasa Inggris. Wong Jerman gak patek gelem bahasa Inggris. Wong Italia gak patek gelem bahasa Inggris. Senajan bahasa Inggris itu internasional. Tapi mereka masih ada yang belajar bahasa Arab dan masih banyak. Karena masih mbiyen nenek moyangnya itu masih mengidolakan bahasa Arab. Itu ketika Andalus memimpin sebagai kerajaan Islam di Spanyol dulu ya. Suwe. Ini kudu bangga dengan bahasa Arab. Bahasa Arab luar biasa. Kenapa? Karena bahasanya Nabi Muhammad bahasa Arab. Bahasa Al-Quran bahasa Arab. Bahasanya ahli surga bahasa Arab. Makanya jangan ojo macem-macem, ojo ngelek-ngelek. Bahasa Arab yo ojo geman ngelek-ngelek wong Arab. Mergo Kanjeng Nabi ku Arab. Kanjeng Nabi suka pernah tersinggung itu karena ada satu sahabatnya ya, wah niku wong Arab kok. Lho, terus gini wong Arab. Karena gak Quraisy misalnya. Di wong biyen ku gagah-gagahan. Aku wong Quraisy, aku orang Bani Kinanah, aku orang Bani ini. Gak harus nyebut aku Arabiyun enggak. Pernah karena aku satu sahabat oh fa inu Arabiyun, niku tiyang Arab Kanjeng Nabi. Terus gini wong Arab, Arab ku berarti terus Kanjeng Nabi apa? Tersinggung. Ayo aja sampai ngelek-ngelek Arab. Wong saiki nek wong Arab dielek-elek, "Mu kadrun lho," biasane ngono ya. Onta lo, onta ente ngono. Nah, kan gak mungkin jadi onta. Irungnya gak standar onta. Iku apa? Aja sampai ngelek-ngelek Arab supaya dihormati. Hormati apa? Senengi Arab. Ahibbul Arabiyah. Ahibbul Arab li salasah li anna nabiyina Muhammadin Arabiyun. Kanjeng Nabi ku bahasane Arab ya wong Arab. Wa lughatul Quran Arabiyun, bahasa Arab juga bahasa Al-Quran bahasa Arab. Lughat ahli jannah Arabiyah, bahasa ahli surga bahasa Arab. Ini sampean saiki bahasa Arab sampean ning swarga iku bahasa Araban dhewe. Ngerti-ngerti anti, anta, antuma, antum, antum, nahnu. Al-kalamu huwa lafdzul murakkabul mufid wa da'i. Tuma'lam nuli ngerti sira ana ing sampeyan lakuan lam ya lughna. Ora tumeka ora lam yubal ora nyampe nek ing kita an Rasulillahi saking an Rasulullah sama wala an sahabat ma apa perkara ya ta'atuhul qura ya ta'atu kang ndangi hu ing ma al-qura sapa wong ahli maca al-ana jam saiki min qiraati kuliyatin saking bacaane saben ayat bi jami'i ma fiha kelawan sekabehan perkara fiha kang iku ing dalem kuli ayat minal lughati nyatane sing beberapa bahasa semayan takunuli pindah minha sangking kuli ayat ilal ukhra maring liyane li anal maqsud kang tuju al azam kang gedhe min inzalil kutubi saking nurono kitab al ilahiyat yang bangsa pengeranan al itti'adzu iku ngalapi tutur wal amal ngamal bihi kelawan kitab illa fa ayyu samratin hanya saja kejaba mongko endi-endine buah Dindine hasil liman kedue wong yakrau kang maca sapa man bil mad mat wal imad malah wa tafkhim man tafkhim wa tarkian tarik wa ghairiha wa huwa ala uteman iku ghafilun leno kosong, ghafilul qalbi kosong atine anillahi sing Allah Taala. Yang pasti bacaannya kita sampai sekarang itu alhamdulillah sanadnya itu sampai tekan Kanjeng Nabi Muhammad, tekan malaikat Jibril dari Allah Subhanahu wa Taala. Ibu teko Mbah Arwani, munggah-munggah aku teko juga sama teko ibu teko Abah Basir, Mbah Qadir, Mbah Qadir teko Mbah Arwani, Mbah Arwani teko munggah Mbah Yusuf, teko Mbah Munawar dan seterusnya, munggah sampai tekan Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad teko malaikat Jibril, malaikat Jibril teko Allah Subhanahu wa Taala. Insyaallah sanadnya nyambung, jadi enggak ada yang ditambah-tambahi atau dikurang-kurangi. Niatnya apa? Ya ngaji warisannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah mra'atin allati la tatakallamu illa bil Qur'an wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.